Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan mujudaken komunitas utawi paguyuban ingkang begja rahayu, paguyuban ingkang bahagia. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan griyayakake miyose Santo Yohanes Pembaptis. Wonten ing pasaman suci temtu menika bab sing sae lan sampun biasa wonten ing tengah-tengahing kula panjenengan mestakake dina kelairan menawi tiyang Jawi nggih boten namung dinten kelairan taun Masehi ning nggih dinten kelairan weton utawi pasaran lan tumraping tiyang Jawi dinten kelairan menika estu penting lan boten namung dinten kelahiran ning wiwit jabang bayi menika wonten ing kandungan sampun diopeni dirawat kanthi sak sae-saenipun wonten sing naminipun mapati rikala kandungan usia sekawan wulan. Awit tumraping tiyang Jawi sekawan wulan menika si jabang bayi sampun sampurna jejering manungsa sacara fisik. Lajeng wonten sing jenenge tingkeban utawi jabang bayi umur 7 wulan. Tumraping tiyang Jawi 7 wulan menika wis wayahe lair ning sacara medis tentu prematur mergane usia bayi ing kandungan menika 9 sasi sedasa dinten. Tasih malih sing jenenge brojolan menika sedinten sasampunipun lair utawi nggih pas lair. Mangkih wonten malih sing jenenge pasaran, selapanan, puputan, tedak siten lan sanes-sanesipun kangge milujengi jabang bayi wiwit wonten ing kandungan ngantos lairipun. Tumraping tiyang Jawi kelairan estu penting lan menika dados prastawa sing mirunggan, prastawa sing estu diwilujengi sak murwat-murwatipun. Pasaman suci griyayakake miyosipun Santo Yohanes Pembaptis awit nggih ngakeni Yohanes Pembaptis jejering santo lan nabi menika ingkang nyawisaken margi tumrap miyosipun Gusti Yesus. Santo Yohanes Pembaptis dados salah setunggal tokoh penting wonten ing kitab suci ingkang nyawisaken umat Yahudi rikala semanten supados tinarbuka dumateng rawuhipun Sang Kristus, Sang Mesias. Mila kanthi ngriyayakake miyosipun mugi-mugi pasaman suci nggih nampi berkah saking Allah lumantar Yohanes Pembaptis. Mirungganipun nggih semangat anggenipun nyawisaken margi, semangat anggenipun martosaken pamartobat supados sedaya tiyang menika estu pantes nampi rawuh dalem Gusti. Termasuk nggih pasaman suci piyambak kula panjenengan sami tansah boten namung martosaken pamartobat ning nggih tansah ugi terus martobat ngenggalaken diri supados sansaya pantes nampi rawuh dalem Gusti kanthi nanggapi maneka warni tantangan lan kemajuan zaman. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur
ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 1 ayat 57 ngantos dumugi 66 kalajengaken ayat 18. Nalika samono Ibu Elisabet wis tekan titi wancine babaran lan babar putra kakung. Tangga teparo lan sanak sedulure padha ngrungu anggone Ibu Elisabet nampa nugrahane pangeran iku lan padha melu bungah. 8 dinane jabang bayi disupiti, wong-wong padha mara karepe arep padha ditengeri Sakarias nunggak semi bapakne. Nanging ibune kandha, "Ora, jenenge Yohanes wae." Wong-wong mangsuli, "Sanak sedulurmu ora ana sing kaya mangkono jenenge." Nuli bapakne disuwuni sasmita kersane arep dijenengi sapa. Sakarias mundhut sabak lan nyerak, "Jenenge Yohanes." Kabeh padha njenger. Sakala iku lesan lidahe Sakarias kabuka banjur memuji Allah. Tangga teparone padha wedi lan kabare sumebar ing pagunungan Yudea. Kabeh sing padha ngrungu padha batin, bakal dadi apa bocah iki? Awit astane pangeran nunggal ing bocah iki. Dene bocah iku mundak-mundak gedhe lan mundak teguh batine lan manggon ing ora-ora samun nganti tekan titi wancine ngatingal ing masyarakat Israel. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, wonten ing riyaya miyosipun Santo Yohanes Pembaptis kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi ing jamanipun Gusti Yesus kelairan menika dados prastawa sing penting lan jabang bayi ingkang dipun lairaken menika nggih nugrahane pangeran. Ing Injil kala wau dipun ngendikaaken tangga teparo lan sanak sedulure padha ngrungu anggone Ibu Elisabet nampa nugrahane pangeran iku lan padha melu bungah. Lairipun anak menika dados pratandha nugrahaning pangeran lan adamel bingah. Mila sampun saklumrahe yen brayat-brayat kagungan putra menika tansah yakin bilih putra peparinging Allah nugrahaning pangeran. Ampun ngantos putra menika dados beban merga kondisi ekonomi sing kadangkala diraosake awrat. Terus suami istri do wiwit wegah kagungan putra. Padahal ing Injil cetha banget putra menika nugrahane pangeran. Sansaya akeh putrane, sansaya akeh nugrahane. Mila simbah-simbah rumiyin nggadahi keyakinan banyak anak banyak rejeki. Menika trep kalian pawartose kitab suci ingkang yakin bilih anak menika nugrahaning pangeran. Wontenipun putra adamel bingah. Menika nggih penting. Kados ingkang kula aturaken kala wau, tumraping brayat-brayat muda jaman saiki do wedi duwe anak utawi nggih mbatesi nglairake anak merga nggih situasi-situasi jaman sing tumraping suami istri abot. Terus sing dikorbanke wegah duwe anak. Nugrahaning pangeran tumraping brayat menika nggih putra. Terus do ditolak. Kosok wangsulipun wonten brayat-brayat sing nganti mataun-taun kepengin banget kagungan putra mboten diparingi. Awit nggih anak menika nugrahaning pangeran. Yen ora duwe anak utawa kok ngasih wis pirang-pirang taun dereng kagungan putra, sok-sok ya terus bertanya-tanya, apa Allah mboten maringi nugroho? Apa Allah nebih
ora midhangetake panyuwunanipun brayat lan sak panunggalane. Nah menika situasi-situasi ingkang ndadosaken kadangkala gesang bebrayatan sampun benten kalian situasi zaman rumiyin. Mugi-mugi lumantar pengetan utawi riyaya miyosipun Santo Yohanes Pembaptis, kula panjenengan sami mirungganipun brayat-brayat ampun ajrih kagungan putra sing kathah. Lan mugi-mugi brayat-brayat sing estu kangen pengen banget kagungan putra kanthi riyaya menika Gusti kepareng ngrentahaken berkah saengga brayat-brayat estu kagungan putra sing kathah. Pinuji walah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.